Mbak. Apa leh? Ngapa nih apa? Masa anak anakmu gitu mbak. Lelah ngapa? Umurku ki ya wis ngance. Wis ngance dewasa. Dewasa. Wis payahe duwe bojo. Wis pengen rabi aku ki mbak. Kaya koncane. Iya ta mestine. Ya ora apa-apa leh. Aku pengen nang omah-omah. Ya sapa? Mbak. Aku jaluk dikawinke karo sapa kale. Ya kuwi mbak aku sing bingung ya. Lah karo sapa apa kowe wis di calon wis di pacangan apa wis di getar-getar karo sapa? Jadi aku ini getar terus konone sing melayu terus. Lah kira-kira apa enek perawan kene sing mbok sir ngono tole apa enek sapa kowe? Mah lanang kabeh hak. Lah yo kuwi ta yo. Eh kecilian. Kok kecilian lah niku mung awake. Wis ngene wae mbok. Piye? Sing penting ana nyawane. Wis ora usah kok pokoke urip ngono wae gelem aku mbok ya. Lho, kethek wedok. Ulungane ya mbok. Wedok gelem nek nyawa. Ojo kethek. Nek nyawane lho Le. Nah, lho ojo kethek ta. Ya mung ngene padha lho Le tenen kowe. Wah, padha mboke. Musik. Hai. Nyambut gawe sih, Mbok. Ya genah to, Le, kudu ndek cekel gawe nggo ngopeni anak bojo. Alah kesuwen aduh si Mbok penting kawinan. Ya ora kaya ngono. Aku iki salah ora tahan. Aduh si Mbok ra bisa turu. Tenanan ya mbak. Nyambut gawe. Ya wes yen mengkono aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikah. Thank you.
Mbak iki ta, rungokno ta, Mbak? Cipok simbok. Lateng kulu. Walah, kodol. Ana ketan. Aku tukokno. Simbok, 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 simbok. Lagu lho ya iki ya penting ya. Wah, aja ngantek awak dhewe mbale jane. Mereka dari Bang Raymond Gaji. Neh. Minta lagu Mister Mendem. Satu. Diaturke meneh. Dua. Sing kedua Oli Moncrot iso ra kowe. Apa kok Oli Moncrot iki lagu apa? Oli nggih ta Pak Oli Moncrot. Oli Moncrot. Lagi krungu iki aku. Masa Oli Moncrot? Lah ketoke kowe. Lah baute kok gak kenceng ya. Pak, nuwun sewu, niki rak rong lagu rak bonusnya satu. Niki nyuwun pangapunten, Oli Moncrot dereng saged niku susuk 50 nggih. Eh, aja jujur. Lah piye lho? Ganti liyane lho. Oh, ganti. Jujur ya kene R no ya. Makke pun gantos nggih Pak nggih padha moncrote ning ra Oli ya. Lah iki Suji Moncrot ngono ya. Iki sak jarene nyuwun pangapunten. Nggih. Menika wonten penting. Spesial saya dari kakak temanten, Mbak iki. Minta lagu. Oh li'e, li'e. Mase. Kakak. Oh kakak. Minta lagu pokoke melu. Melu nya di? Kanti tindih, mangitung dewe mas. Terima kasih kakak teman-teman minta lagunya pokoke melu, kudu dinyanyi nih, oke? Jadi loro telu papat, seketewu. Ya jonggo susuk kono kok. Eh kok sik dihitung tenanan toh ki, wigati ki. Siji, loro, telu, papat, lima, enam. Pitu, walu, songo, sepuluh. Terima kasih. Aduh simbok penting kawinan. Asik. Ati iki salah ora tahan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan pengen ketemu. Simbok penting kawinan. Ati iki tenan lho mbok. Wes ora tahan. Aku simbok ora bisa turu. Awan pengen ketemu. Ora gampang wong bebas. Mengkono mbok, aku tak nyambut gawe golek.